Akhir-akhir ini saya kalau dapat undangan ceramah itu sering merasa berat di hati. Tapi arep nolak ki yo sapa ngomong eman. Ini gak ngerti karepku, mbok aja ndisiki. Ora tega. Arep nrimo ki nyang ati abot, tapi arep nolak ki kok ya meneng wae. Ora tega. Nyapa kok abot? Ya karena kalau saya menginginkan namanya ceramah ngaji itu semuanya di dunia nyata. Tapi saya ceramah di mana-mana, jamaah yang saya hadapi itu ya 90% di dunia maya. Makanya ngaji sekarang sama ngaji zaman dulu beda. Kalau ngaji zaman dulu betul-betul ngaji, cari ridho ilahi, konsentrasi, gowo kitab, minimal bawa catatan. Setiap keterangan didengarkan, dihafalkan, diamalkan, diterima dengan telinga yang hidup, diolah dengan otak yang sehat, dicerna dengan hati yang jernih, sehingga muncul keluar menjadi perilaku-perilaku yang utama. Ngaji konsentrasi biyen. Sakniki mboten. Sakniki kiyaine ngaji, jamaah selfie. Nah kae kudung abang kae. Wong kiyaine nerangke petentengan, jamaah chattingan. Kiyaine serius, jamaah update status. Kiyaine ngajak ngaji, jamaah gawe story. Kiyaine nerangke undur makol, jamaah main video call. Sehingga manusia sekarang itu jam tidurnya jadi mundur. Orang dulu kalau malam jam 9 sudah pada tidur, paling dalu jam 10 bengi wis do turu wong biyen. Mula wong biyen kuwi anake akeh-akeh. Nah, turune sore, dadi sewengi iki mbok iso ping pira ngono. Lah kalau orang sekarang tidurnya udah dini hari jam 2, jam setengah 3, maka sholat subuhnya banyak yang kesiangan. Usolli fardhu subhi raka'ataini mustaqbilal qiblati kerinan lillahi ta'ala. Kalau ada yang bangun pagi-pagi itu bukan karena takut ketinggalan sholat subuh berjamaah, tapi karena takut ketinggalan kuliah, takut ketinggalan sekolah, takut ketinggalan masuk kantor, takut ketinggalan kerja. Maka karena itu pula yang sering saya sebut sebagai setan gepeng. Dulu anak itu berbakti kepada orang tua, sekarang malah orang tua yang harus berbakti kepada anak. Biyen wong tua kendel ngongkon anak, saiki anak kendel ngongkon. Iki paham apa ora tuh wong-wong tak ngomong? Biyen anak manut wong tua, saiki kepara malah wong tua manut anak. Bebasan kebo nyusu, padahal gudel jangankan susu, pentile lurung metu. Biyen putu sowan simbah, saiki malah simbah sing sowan. Iya, ana putu diparani simbahe ngono iku kira-kira putune nggatekke mbahe napa nggatekke HP-ne? Anak-anak sampeyan cobi sampeyan jak silaturahim yang bulike, ketemu dulur-dulure nggak ada komunikasi. Wong kabeh ngene. Edan kabeh. Makanya sekarang betul dunia terbalik. Oi. Oi. Sekarang orang tua harus berbakti kepada anak. Anak itu sudah dikandung, dilahirkan, disusui, dirawat. Arep Ngekei mangan dadak uber-uberan, godak-godakan, mumet desa. Anak arep didulang mangan mluwayu, ibune wis kadung nyekeli panganan, diuber ora karo-karoan. Biyen ora ana ngono, mangan karepmu, ora mangan karepmu. Mboke adang nyang pawon, anak ngenteni teng jerabing, diusir, "Metu kana dhisik, aja ngrepoti wong, metu kana." Nang dolan karo adikmu, dolan karo adikmu, playon karo adik-adikne, engko nek mateng tak celuk. Begitu adang mateng, sego ditublek nyang talam, gaweke sambel lombok, brambang, tomat, terasi, uyah, herek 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 herek, dadi teplokke, gorengke iwak asin, seng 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 seng, mateng diwur-wurke. Begitu siap, anaknya diundangi, kur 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 kur, moro kabeh mangan talaman. Anak pitu nganti talam resik, didilati driji, dikelamuti siji-siji. Nah, saiki ibune nganti uber-uberan karo anak perkara arep ndulang mangan. Ngapunten, ngapunten, sekolah 50 meter ya antar jemput. Wong Karangsari isuk wis ngeterke anak yang sekolahan, tekan gon, "Dah, sekarang masuk kelas dulu, nanti kalau pulang Mama jemput. Mama sekarang mau tandur dulu, papamu juga nggak di rumah karena papamu Daud." Karangsari, Karangsari. Coba sekolah diantarkan, kuliah didaftarkan, kos-kosan dicarikan, pekerjaan dibelikan, rumah dibuatkan, nikah dikawinkan, punya anak diasuhkan. Itu namanya orang tua yang berbakti sama anak. Malah saiki akeh mbah do momong putu, wis tuwa kok do keploro. Kula lek enten mbah momong putu niku melas kula, nangis batin kula, mesake banget. Wong tua niku wayahe ngasuh, istirahat, ngakehke ibadah, persiapan sowan ngadep Gusti Allah. Lho, kok malah keploro karo putu? Wong kok kalah karo pitik. Lho, saiki akeh tuh wong tua sing profesine dadi MPR, momong putu resik-resik. Bayarannya oke, gajinya 3M, mumat mumet mencret. Lho, kok tak banding-bandingke kalah karo pitik? Nggih. Ayo mang titeni sak donya, mulai jagat wetan tekan jagat kulon, kutub utara sampai kutub selatan, ora ana bapak pitik sing tanggung jawab. Golekke aku. Lanangan pitik ya ngono kae, ora tanggung jawab babar pisan. Lanangan pitik golek pitik wedok, nek tuwa jenenge babon, lek enom jenenge dara. Bareng wis nemu dirayu, carane ngrayu tawaf, muter wer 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 karo maca wiridan. Nah, sing wedok kenek, akhirnya ndoprok mekokok. Bareng sing wedok ndoprok mekokok, sing lanang munggah, celingkrik, digasak, cetet, rampung ling gasak mudun karo gaber-gaber, minggat wis, ora tanggung jawab blas. Walaupun bapak pitik tidak tanggung jawab, tapi ibu pitik sukses mendidik anak-anaknya dengan baik, ngendok ikhlas, angkrem khusyuk. Ana pitik ngendok ora ikhlas, ana pitik angkrem ora khusyuk. Begitu anak netes netes buntas 12, anake ora stres, mergo ora disawang, ora dipikir, ora dirasake. Lek disawang garai ruwet, lek dipikir garai mumet, lek dirasake garai sumpek. Terus dilakoni, anak diajari cari ma'isyah, dididik sesuai dengan fitrah kepitikan, diulangi golek mangan, nemu gabah, nemu kacang hijau, anak diundangi, kuk moro kabeh, cuk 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 cuk, ora dilek, dicucuk tok, dilepeh meneh, ditukke nyang anake. Akhirnya sing mangan anake, "Oh, ngene carane ceker, oh, ngene carane golek pangan." Ketika ada hujan, anak dilindungi, suwiwine begar, krek. "Sini sayang, sini sayang, Mama dekap kamu biar hangat." Didekap erat biar dekat dengan jantung dan hatinya, sehingga jiwa mbok pitik menyatu dengan jiwa anak pitik. Ibu zaman biyen lek duwe anak bayi didekap terus, digendong ambek digendengke, tak lelo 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 legong, la ilaha illallah, Allah Maha Agung, didekap erat di dada sehingga dekat dengan jantung, lekat di hati, jiwanya menyatu. Nah, ibu zaman saiki anak sek cilik wis disurung nggih gledekan. Anak lah disurung gledekan saiki. Kuk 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 kuk. Mulane kelakuane ya kaya sapa menikire mau. Nggak lekat di jantung, nggak dekat di hati. Makanya pengumuman, ibu-ibu sing duwe anak cilik sering-sering didekap. Ora iso gending ya solawatan. Killa hadil ab matat fi masaha. Wes, engko rak nyaingi vokale, engko ra payu engko ndekne. Begitu netes ora stres, dididik apik, bareng wis gede anak dipendeli, diteladungi, dipecoi kon nyingkrih nyingkrih, wis iso urip dhewe, mandiri kamu. Sing lanang dadi jago, sing wedok dadi babon, tanpa ngerepotke mbae. Mulane ora ana mbah pitik momong putu. Lah kok Mbah Karangsari momong putu, berarti kalah karo padahal putu lek diomong mbah gak bakal dadi wong sukses, soalnya mbah itu bukan pendidik yang baik untuk cucu. Targete mbah nang putu ki mek telu, sing penting putune meneng, anteng, seneng. Tolong mbah-mbah sing dipasrai putu balekke. Lek pengen putumu sukses. Mbah itu bukan didesain untuk mendidik cucu. Hoi, kula niki, Bu, umpama kok wis dadi mbah terus dipasrai putu ambek anakku, lek mek sak jam 2 jam ditinggal seminar ra masalah, tapi nek seminggu 2 minggu apa maneh sak wulan, moh aku. Adek anakku moro nggawa anake, berarti putuku, "Mbah, nitip putune nggih," tak jawab, "Sorry, tugasku ora ndidik putu, tugasku ndidik awakmu. Putuku tanggung jawabmu." Anakku mbantah, "Berarti mbah ora sayang putu." Sayang banget, aku luwih seneng nyawang putuku timbang nyawang rupamu. Ya mergo aku sayang karo putu iki, mangkane aku moh mbok pasrahi. Aku ora iso ndidik putu, abot sayange, menang ora tegele. Balekke, Mbah, nggih. Ana mbah siji iki nganti momong putu 5. Sapa ngomong sayang? Sayang putu ki sedina 2 dina, notok seminggu 2 minggu, seneng dikepung putu, gagah andum sangu, entuk 2 wulan tensine mesti munggah. Angger tangga dicurhati, "Yu, aku saiki ra kober nyandeke geger. Yu, aku saiki ra kober ndelek bokong. Yu, aku saiki ra kober. Yu, aku saiki ra kober." Duwe anak kok dititipke mbah, kuwi dosane lima gede-gede kabeh. Siji, dosa nang Gusti Allah, mergo anak iku amanah dan amanah itu diberikan kepada orang tua, SK-nya kepada orang tua, bukan kepada mbah. Takoke Pak Lurah, nanggone akte kelahiran jenenge mbah ya ora ketulis. Berarti sampean pengkhianat amanah. Wah, iku amanahmu kok mbok berkene mbahe. Pengkhianat sampean. Dosa nang Gusti Allah. Loro, dosa nyang wong tuwa. Wong tuwa wis ndidik sampean rekosone ra karuan, kok saiki wayahe istirahat, wayahe enak, wis sampean peloro momong putu. Sing rumangsa anake dititipke mbahe jaluken meneh. Nomor telu, dosa nang awake dhewe, namanya zalimul li nafsih, zalim pada diri sendiri. Nomor papat, dosa nyang anake. Anak punya hak untuk mendapatkan cinta ayah dan kasih sayang ibu. Lah nek dibrekne nang nggone mbae, berarti anak nggak mendapatkan haknya. Dosa nyang anak sampean. Nomor lima, dosa nyang masyarakat, mergo didikane ora bener, anake dadi nakal, ngerusuhi masyarakat. Mau mikir kae, mau mikir kae. Nang jaluken anakmu nang nggone mbae kuwi. Lho sakniki gara-gara ngono kuwi kok ana mbah niku arep ngaji ora sida mergo niliki putu, arep infak ditunda mergo nggo nyangoni, arep korban ora sida mergo nggo nukokke sepeda motor. Ora betul ora tak omongke. Iya. Ini yang pertama, kenapa orang rata-rata nggak siap mati sekarang, sebab berat berpisah dengan yang dicintai, yang akan ditinggal. Dan itu dilambangkan dengan dua hal, harta, kekayaan, dan anak-anak. Iki ngrungokke apa ora to? Oke, sing rumangsa geton kae dipasrahi putu telu kae. Balekke. Kudung coklat, balekke putumu. Ya Allah, ya Allah. Alasan kedua, iki mesti ana sing mikir ngene iki. Lha iki nyapa ngaji Isra Mi'raj kok nerangke mati? Bapak Ibu, perjalanan mukjizat Isra Mi'raj itu juga mengingatkan kita tentang kematian. Rasulullah meninggalkan dunia, meninggalkan alam dunia menuju alam malakut, menuju sowan dateng ngarsanipun Gusti Allah. Maka perjalanan suci Isra Mi'raj itu mengingatkan tentang perjalanan hidup manusia secara sempurna. Setidaknya kita diingatkan dengan tiga terminal penting yang dijalani oleh Rasulullah sebagai simbol adanya tiga peristiwa penting yang dijalani oleh semua manusia. Apa tiga peristiwa penting yang dijalani oleh umat manusia? Ini diilhami dari tiga terminal penting yang dijalani oleh Rasulullah: Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, dan Sidratul Muntaha. Masjidil Haram, terminal keberangkatan. sebagai simbol adanya kelahiran. Masjidil Aqsa, terminal transit peristirahatan, sebagai simbol adanya kematian. Kemudian Sidratul Muntaha, terminal tujuan, sebagai simbol adanya kebangkitan kembali sesudah mati. Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, Sidratul Muntaha, kelahiran, kematian, kebangkitan kembali sesudah mati. Semua orang lahir, semua orang akan mati, semua orang akan dibangkitkan kembali sesudah mati. Saya yakin semuanya sudah ngerti, tahu, dan yakin, tapi sering lupa. Biasanya yang diingat-ingat hanya kelahiran saja. Kalau kelahiran banyak ingat karena di mana-mana dicatat, di KTP, di kartu KK, di buku nikah, di SIM, di paspor, sampai ada namanya akte tapi akte kematian nggak ada. Maka sering dilupakan. Embuh. Dan kebangkitan kembali sesudah mati itu juga sering dilupakan, padahal itu yang sesungguhnya kehidupan. Jadi perjalanan suci itu minal masjid ilal masjid, minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Nanti keterangannya di belakang. Muga-muga waktu ini cukup. Nek ora cukup, kapan-kapan ngundang meleh. Yang kedua saiki, Bu, ya Allah, ra semangat tok. Dilanjut mboten? Alasan pertama wau napa? Karena berat berpisah dengan yang dicintai yang pasti akan ditinggal. Memang kalau bicara soal cinta, cinta itu ada tiga level. Ada cinta mulia, ada cinta madya, ada cinta hina. Gak apa-apa, engko gawean status gak apa-apa. Cinta paling tinggi namanya cinta mulia, cinta pertengahan namanya cinta madya, cinta paling rendah namanya cinta hina. Cinta mulia itu cinta kepada Allah, Rasulnya, dan agama. Cinta madya, cinta pertengahan, itu cinta kepada pasangan hidup, suami istri, cinta kepada anak, cinta kepada orang tua, cinta kepada saudara dan kerabat. Cinta paling rendah namanya cinta hina, itu cinta kepada kekayaan dunia, tempat tinggal, pekerjaan, jabatan, dan lain sebagainya. Ini ada satu kata kunci, satu rumusan sederhana. Siapa yang mencintai yang lebih tinggi, dia akan dibantu untuk mencintai yang lebih rendah. Tapi siapa yang mencintai yang lebih rendah, dia akan diganggu untuk mencintai yang lebih tinggi. Ngajiku ki filosofi, makanya kita wong kene iki ayu-ayu tapi oon ya. Tak jelasne, tak jelaske, tak jelaske. Orang yang mencintai sesuatu, rungokne tah, siapa yang mencintai yang lebih mulia, dia akan dibantu untuk mencintai yang lebih hina. Tapi kalau dia mencintai yang lebih hina, dia akan diganggu untuk bisa mencintai yang lebih mulia. Tak jelaske ringkes-ringkes baik karena waktunya terbatas. Siapa yang mencintai yang lebih mulia, mencintai Allah, Rasulullah, dan agama, maka dia akan dibantu untuk mencintai yang lebih rendah, lebih hina. Dia akan dibantu untuk mencintai pasangan hidupnya, sehingga terjalin cinta kasih sayang, tanggung jawab, dan saling pengertian. Terbinalah keluarga yang sakinah, mawaddah, rahmah, dan barokah. Sering saya singkat, keluarga yang samaraba. Kok sama-sama pandai meraba-raba? Singkatannya sakinah, mawaddah, rahmah, dan barokah. Lek wong-wong kan mudah-mudahan rumah tangganya samawa. Samawa ini ora bener, sakinah, mawaddah, wa ngono tok. Mestine lek nyingkat samara, sakinah, mawaddah, rahmah. Wa itu kata benda, tentram, cinta, dan kasih sayang. Itu sakinah, mawaddah, wa rahmah. Lah nek muga-muga samawa, berarti yang muga-muga rumah tanggane tentram, cinta.